Ngerawan. Paripurna panglala sing punang duwung tumripun pratisaken sumung keming kemanten putri dumateng temanten kagung kanthi hang leles punang canela punang slop langkung rubiyin kersanipun boten salah ing panapsir boten hateges menungso nyembah menungso boten ananging menika jumbuhaken dawuh bismillahirrahmanirrahim ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa cecering priya minangka pangayom cecering wanita cecering priya minangka pimpinan cecering wanita wanita kudu tansah wandi ing tata tansah mundi dawuh dumateng kang garwa selagi boten singklar saking madyaning bebener sumung kemar sepadaning raka garwa ya guru nadi ingkang ngemu pralampita ngemu werdi sinambi kang minangka tandha bektinipun dumateng garwa kang kinasih tandha bektinipun dumateng garwa kang kinasih paripurna ing mangke tumuli nulya bangkit jumangkah tumungkuling bantala samapta sumung kemara sepadaning rama ibune lakaken tandha bekti luhuraken asma ngangkat derajat pepundhen pini sepuh sesepuhipun ing mangke konjem hamari kluwan Jawa tasta mangkono pangudyas marang griya kang wus kawiya sing lati Kanjeng Rama Kanjeng Ibu cimat pepundhen kala ing datra pundi-pundi datra tresnani ingkang putra putri kang marak sowan ingkang putra putri ngaturaken sembah bekti kang agung ngaturaken sewu kalepan kang agung ingkang putra putri emput nalika Purwada Sina nalika linairake anang jagat raya Kanjeng Rama kang wis bangkit angukir jiwara kotri Kanjeng Ibu kang minangka papan yoga pratanawa candra dasa ari suwene Rama biwah Ibu kang wis kula ngwentah wit milih timur ngantos akiring dewasa ing mriku kang putra putri dereng saged paring piwales dereng saged sembulih ananging kang putra putri kepareng badhe owal saking pangkonanipun Rama lan Ibu ingkang putra putri nyuwuni dipangestu Kanjeng Rama ingkang putra putri nyuwuni dipangestu Kanjeng Ibu mugi pemeran kang putra putri manggila rayu widodо kalis ring sambikala noniki awit saking berkah pangestu jengandika duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kanthi ngepuk pamidanganing atmaja temanten kagung temanten putri sinuntak sekabehing donga pangestu sangkala kawijil pangandikan kang aris wasita adi gene-gene kir anakku sakloron bocah ayu ya bocah bagus pangabektimu wis ndak tampa ora liwat puja pangastawaning bapa lan biyung uga tampanana ya ngkir duga-duga padha digawa ngati-ati aja nganti keri ala niki minangka samaptanira sangunira yenira gebyur peperan agung aja nganti medhang miyur ya ngkir padha tresnana ning lahir tumusing batin murwani ya mungkas ya ngkir muga-muga bebrayanmu sinengkuyung para pepundhen para pinisepuh para ngalim para ulama lan para kang siniwaka ing pahargyan muga isa mahanani marang katentremanmu ya ngger padha mat sinamadan lingteni lingan sayek seka kapti aja mawas kuwi ndek dhuwuring pangkat alan derajat kabeh mono sangka ati kang minangka pawitane jeneng slira tresnani ya ngger
ngestokaken dawuh Kanjeng Rama, ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Mugi pangestu kang tansah kasuwun paripura sumungkem punang canela Tesla dipun agem tumuli pamasanging punang duwung wonten angganya temanten kagung. Monggo duwung dipun pasangaken malih dipun papanaken malih wonten wangkinganipun temanten kagung. Pamasanging punang duwung tumuli pangke lajening tata adicara adat candhakipun noninggih adicara adat kacar kucur guna kaya. Kacar kucur guna kaya ya kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur minangka pralambita donga mugi rezekinipun temantian tansah mancur-mancur banyu mili. Datan ana kendhate datan ana sangsaya ing marga. Kacar kucur wong adoh dadi sedulur. Kacar kucur dumadosan saking kacang kawak, ketan kawak, deli kawak ingkang sinartan arata receh. Kacang kawak, ketan kawak, deli kawak wong liya dadiya sanak. Kang wus dadi sanak sangsaya raket anggenira sumanak. Kacang kawak, ketan kawak, deli kawak, sak kawak-kawake kacang, sak kawak-kawake ketan. Mugi ing pangajab tesih kawak mantene. Ewatene arata receh menapa kaskaya guna kaya. Nering sedya mugi kesanging temanten tansah kasinungan sandang kelawan buga. Kacar kucur tinampi dening temanten putri kanthi suka pratandha. Atmaja temanten putri nedya dados wanodya kang geminasti titur ya ati-ati. Kang minangka daringaning keluarga. Paripura tinampi tumrap tinangsulan. Ing mangke asring kacar kucur dipun titipaken dumateng Rama dalah ibu. Sang Rama miwasang ibu namung sak dermi titipan sak wanci-wanci putra putri betahaken ing mangke badhe dipun maringaken malih. Temanten saribit tumuli lenggah lajenging tata adicara adat candhakipun noningih Kembul Bujana Andrawina. Kembul Bujana Andrawina kang pinastanen dahar sesarengan. Dahar sesarengan dumadi saking buga jenar. Buga menika kang wus ngarani sekul jenar kuning. Sega kuning segane manten nyerang lenggah ana ing bale pekajangan Sinudarsana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Monggo temanten putri handulang, temanten kakung ingkang musuraos ngemu pralambita, ngemu werdi sinandi kinarya tandha bektinipun dumateng garwa kang kinasih, tandha kaprastiyanipun dumateng kang ngraka garwa. Satu kali lagi monggo. Tumuli dipun bacotaken temanten kakung handulang, temanten putri. Dagunya istri dipegang Mas manten sambil senyum. Dagunya istri dipegang sambil senyum. Ingkang ngemu suraos, ngemu pralambita, ngemu werdi sinandi kinarya tandha tresnanipun ing lahir tumusing batin. Satu kali lagi dinikmati, dirasakan monggo. Pinungkas kanthi dulang dinulangan saling menyuapi. Temanten kakung handulang, temanten putri handulang, temanten kakung manunggaling katresnan kang sejatiya jatining katresnan. Ana rasa enak lan kepenak do dirasake wong sakloron. Ana rasa ora enak lan ora kepenak uga padha disangga wong sakloron. Alhamdulillah. Nggih, paripurna tumuli temanten pinaringan unjukan tirta wening.
ya tirta Perwitasari ya tirta Kamandanu ya tirta Panola ing Memala tirta wening kang kapundhut saking klapa wilis ingkang nembe woh sepisan klapa wilis ingkang nembe woh sepisan menika ateges taksih wening taksih menep sedaya ngemu suraos sedaya ngemu werdi sinandi pilih sedaya tumindak sedaya pakaryan saking temantian arsa katindakan kati wening ing penggalih meneping kalbu mugi handayanana dhumateng kaki saha ning temantian mugi anggenipun gebyur beberan agung yang mangertos keluarga yang sakinah mawaddah warahmah barokah. Kedua mempelai berdiri dulu mangga kedua mempelai berdiri dulu. Ibu Tukiyem kali bapak kasuwun hangapit-apit kang putra mugi menika anjeneng lan ugi sabiyantu pandonga hawit dayaning tiyang sepah ana mung klungsu-klungsu nderek udu saos pamrayogi dhumateng beberan menika putra sekalian mugi beberan menika putra sekalian tansah atut runtut reruntungan nilaraken ing bab cecungkrahan nangan-nangan marang pepoyaning kautaman tumuju Koren Agung sakwanjian Allah paring dzurriyyah paring amanah ingkang awujud pratiwa kang bisa bangkit tata jalma mugi atos putra kang soleh utawi solehah miyos kakung utawi estri sami kemawon sagung merlenggeh para punden para tamindulya paripurna adicara adat hangancik laksitaning adicara pahargyan kelopun jejering pambiyawara pangendali wara saking Kahisa Wedding Han Studio biji saking wewengkon Jatirejo Candi Mulya kemareng amurwani payuwahan kanthi satunggalipun pangandikan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al ayah amma ba'd.